kae cilik ngomah ora tekae. Ya kunjungan dulu. Anak lanang sapa? Nganu Teguh ki anake. Putu. Oh, ayo anake Prawoto. Prawoto anake. Teguh ki lek nggone lak sembiken. Dadi nang kene iki sekolah maune tekane ora mulih ngerono nyambut gawe. Anggere kangen ro aku kuwi tilik rene. Nek dek aku nang Sagan nang Matahari ya tilik nang Sagan. Ki jane suwe ra tilik rene. Nek bali rono kok ya ora ngomong. Sapa? Teguh sing nang kene kuwi. Wis pamit to. Wis pamit. Oh, kowe dipamiti kok. Wis pamit Teguh. Pamit ning Metek aku tekan Boro bareng esuk-esuk. ora iso ngenehi Oh, ngene. ya rene ning metek aku ning Sabene nek rene iki ora ngomong rasa yo jajakke teko rene. ora iso kene kan kaya ora iso Rene komunikasi. cek kanggo pan dhewe. Kami kesini pertama dan menyampaikan Aku ndek panganan. apa mbak Nek kene ana pite do ngendoka iki tak ketung telu tak gawani. Ana panganane nduk. Entah. Iki jane pirang-pirang anu ra tek rene kok saiki. Dadi ket aku ning ngerti ngalih nanggo jengkae ya isih nang kono.